sanggane kepingin dadi wong kang sekti mandra guna. Tak rewangi mepet raga nglinting usus paribasan. Tangkulut nolawas yangen kutapa brata. Nyatane aku wis antuk gawe oleh pusaka wahyu sejati. Kisang titi wanjine aku bakal nagih janji nanggone Lurah Nata. Nang balik desa kelurahan Mojorejo. Nanggone Lurah Nata nagih janji mleyani janji barek Sentanu. Wih tak gawe banjir getih desa Mojorejo. Gus Lurah. Sajae wonten napa? Kok kula sawang berang-berang dinten jenengan ngelamun mawon. Bener. Apa sing dadi kandhamu, Rek? Ngeten Gus. Kene apa? Kok aku bingung. Isuk gak doyan mangan. Nek bengi ora bisa tuh. Iki mung kejaba. Aku mikir penduduk, Rek. Wonten napa Gus Lurah? Loh, Penduduk nggih tentrem ayem mboten wonten napa-napa. Panen nggih asile nggih kathah. ngene, Rek. Aku krungu kabar sing tak tampa. Desa iki kesruh. Ana brandal, ngecu lan sak pinunggalane. Ya. Rika dedeg piadeke cari. Ya apa aku njaluk kebijaksanaanmu supaya desa iki aman. Ngeten Gus Lurah. Mpun kuwatir Gus Lurah. Nek wonten kejadian kados mekaten, kula selaku cari boten meneng mawon Gus Lurah. Ngono. Perangkat desa, Karang Taruna, tokoh-tokoh masyarakat, kula lumpukne kabeh Gus Lurah. Dadi kaya ngono. Nek perlu Gus Lurah, Piye? ndamel pos kampling. Pos kampling. Ronda 24 jam. Oh, ngono, supaya aman. Supaya aman desa niku. Nek ngono, aku percaya barek Rika, Rek. Nggih. Mula iki dina Rika tak perintah njaga anane desa. Aman lan gae. Iki tak pasani ning Rika lho. Nggih Gus Lurah. Sing hati-hati lho ya. Nggih, pangestune Gus Lurah. Jek iki ana kabar desa kisruh. Ana brandal ngetu lan sak pitunggalan. Aku selaku cari ya perangkat desa. Kudu iso ngamano desa.
Mandek. Kisan. Sapa jeneng? Aku Sentanu. Sentanu. Sejo lan karepmu ana apa mlebu nang desa kene? Aku kate mlebu nang desa Majareja, methuke Mbak Lurah Nata. Methuki Lurah Nata. Ya, Ngeten. Desa niki lagi kesro. Penduduk kabeh gak oleh metu teko desa kene. Sebalike ya ngono. Wong jaba gak oleh mlebu. umpamane aku sing mlebu, Sapa wae gak oleh mlebu nek gak nggawa tapak astane Gus Lurah. saiki awakmu tak kok. Nek kena taelingno, aku lilanono mlebu nang desa Majareja. Sentanu. Ya, Pisan maneh tak omong. Tak omongi apik-apikan. Mumpung durung kedadean, mending bali ojo mancik nang desa iki. awakmu iki sapa? Aku selaku cari nang desa. Tarik. Tarike Lurah Nata. Cari Lurah. Aku ngomong pisan kas. Lilanono aku mlebu nang desa Majareja. Sentanu. Nek ndira sandang penganggomu jelas kon iki wong peguron. Jelas wong kebak ilmu. Sentanu, awakmu iso mlebu nang desa iki. Nek iso medhot gulu. Wah. Sumbarmu kok iso metah wesi riket. Tarik. Ya, Ojo tata. Tarik siji paribasane. Tarik 10 lurah utawa Sentanu ora bakal mundur bare awak. Nek kena talingno. Minggiro apa kali? Sentanu. Ya, Aduh jebrete kulit tose balung wis percuma. Nek awakmu pancen wong peguron. ya. Ayo aduk sek. Oh, jaluk amu. Nek kon sugih ngelmu Jaya Kawijaya. Tamakno ragane Sentanu. Bakal tak tamakno aji-ajian. Empano dadamu Sentanu. Ajian segoro gani. Ah! Bongkong. Tarik. Tak ibar wong adu jago genten ngabluk. Bukaan dodomu nek kon wong seki mondro. Tak bukae dodo. Sultan kabeh ilmumu Sentanu. Ai. Woi. Kak Pangling Lurah Nata. Sentanu. Iya. Dik tas iki mau aku mari simpangan mbarek Carik Narto.
Yo cariku. Mari ngopo? Jung sarana apik. Tak lungi kesabaran. Ojo nganti padudon. Karikmu nungkak krama. Marek Sentanu. Umpamane aku oleh mlebu nang desamu, desa Madyareja ora bakal carikmu tepakan. Napa? Gak kakek ngomong. Maksudmu ora kakek ngomong? Tekangku rene mesti awakmu ngerti lan paham. Aku gak ngerti babar pisan. Sejo lan karepmu ki apa Kang Sentanu? Kon dadi lurah biyen iki teko sapa? Teko riko. Teko aku. Janjimu Bakal menehi tanah Bengko. kenyataane ya. Sentanu. Ya. Ning riko iki cacakane iki keliru. Kok iso ngarani cacak? Yo ngene lho. Nek bab nagih masalah perkara tanah Bengko. Iya. Yo aja cacakmu ngono lho Sentanu. Mertamu ning pendopo kelurahan utawa ngomong sing apik-apik mestine nek ngono. Ora no. Kon lak wis ngerti tanda tandukku ya ngono sampai ya mimi. Sentanu iso alus, yo iso kasar. Nek ngono Sentanu cekak pikiranmu. Lurano Yo. pisan iki aku ngomong sak ketap. Pumpung durung nganti aku padudon barek Lurah Nata. Kon duduk dulur tunggal bapa lan biyung ning dulur tunggal wejangan. Aku ngerti. Teko kene aku jaluk tanah Bengko. Janjimu balik Sentanu. Oleh kalek tak jaluk. Sentanu. Ya. Riko njaluk bab perkara tanah Bengko. Ya. Oleh. Ning nek wis nglangkai bangkene Lurah Nata. Dan keparat. Lurah Nata. Ya. Nek ngono dulurmu tuwa Sentanu tega bal dulurmu. Nek kon wong sepi Mahambara pilih bobot pilih tanding. Depian delopo tamakno ragane Sentanu. Yen kowe di pusaka tamakno aragane Sentanu. Ora usah mung kakean ngomong. Ditentokne nek papan kene sapa sing unggul jurite. Ngono karepmu ngejawab. Ngamuk tak kembali budi tak sembatan. Pusaka. Pusaka. Mako atoko. Wahyu sejati. Lurah Nata.
pamane mau awakmu ngomong lak-lakan ngomong sing alus arek Sentanu ora bakal nganti Sentanu tega mentolo mateni marang ya tak bajut nolang desa Mojorjo nang pendopo kelurahan nek tanah bengkora diulung nang barek Sentanu wis tak gawe banjir getih desamu abote kepengin dadi pendekar pempengan pilih bobot uga belitan tak rewangi nyecep ilmu Jaya Kawijayan nang ngarepe Baba Guru wanter gawe Baba Guru nek wis aku duweni ilmu Jaya Kawijayan kaolen duweni sifat adigang adigung adiguna sapa sira lan sapa ingsun welinge Baba Guru sok sapa ae menungso sing mbutuhake pitulungan aku wajib menehi pitulungan sak padha padane menungso yen ana wong lagi utuk aku wajib menehi teken yen ana wong kudanan aku wajib menehi payung sing kapungkasan welinge Baba Guru aku dikongkon munggah gunung mudhun jurang paribasan dikongkon goleki kang aran Wahyu Sejati amangka babar pisan aku gak ngerteni apa sing dimaksud Wahyu Sejati Kunjara Kang apik kelakuanmu Dik kok iso apik ya apa Kang dadi klu bebarengan ning ngarsaning Bapa Guru basan kon baraku golek ilmu Jaya Kawijayan guna kastengan lepangsangan paraning Kang kok gak pamit ta Gus sepurane sing gedhe Kang sebab Baba Guru ki ngutus dina iki aku kudu mudhun saka padepokan kudu kongkon golek Wahyu Sejati Kang amangka Kang babar pisan aku gak ngerti apa sing dimaksud Wahyu Sejati Kang padha baraku sak marine awakmu budal metu saka padepokan wanter dawuh pangendaning Bapa Guru aku kapatah golek ilmu sejatine ilmu ateges Wahyu Sejati mula ayo golek para winasis sing ampuh sing linuwih ceciklu bebarengan ayo nyencep ilmune supaya dadi wong sekti mahamara iya Kang aku manut Kang pumpung gurung sroting sang Bagaskara Ketan ayo lumaku iki dina ayo Kang Nggih Sih Lurah. Sasampune wonten kedadosan Gus Lurah nata mboten wonten iki dusun mriki sepen ngoten lho.
Lah wong biasane iki Kang Lurah iki kumpul-kumpul karo pemuda kene. Nggih. Ngomong ayo padha patrol bareng. Njaga kampung kene nang saiki wis ora enek Kang Noto. Gus Lurah niku kali masyarakat niku mbon nenten bedane. Umbul bareng kali lare nom-nomen nggih dicak ngopi bareng. Mangkane sing tak pikir Kang Bayan yo. Nggih. Kok nganti ana wong sing tega mentolo karo Kang Lurah. Nganti tumekaning pati. Wong sak roku Kang Lurah iki wonge becik lho Kang Bayan. Niku miturut pemage jenengan utawi pemage kula. Ning menungsa niku mpun wonten garis utawi cinorek lan kodrak. Wis kodrate menungso. Nggih. Yen awake titi wancine teko ya kudu budal. Nggih. Ning sing tak gumuni maneh Kang Bayan. Mumun apa malih? Sing mateni Kang Noto iki Sentanu. Gek Sentanu iki. Aku ki rada-rada eling ning aku tau krungu. Ya Lurah, ngapunten nggih. Nek kula ngemutaken rikala semanten Sentanu niku mbon wonten tiyang lintu. Lho, njur Lah kala riyen Gus Lurah Nata kalih Sentanu niku lak nate lenggah jejer. oh, heeh nate Tanjar Lurah dadi kae to. Nah, geniku. Ning menungso ya Kang yo. Nggih. Legere ketok apik ning nyatane kaya ngono jeroane. Nggih pun enten nunen-nunen musuh dalan selimut sendakep awe-awe. Tapi aku ora nrimakno Kang Bayan. Nek sampun mbon nrimaken kekajengane Nyi Lurah dos pundi? Ning kene aku nggawe sayembara. Patemboyonipun Sapa sing iso nyekel Sentanu gedene mateni Sentanu. Dina iki aku mudhun dadi ora ganteni palunggu aku nang desa kene. niki patemboyon jenengan. Iya. Jenengan kondur ingkang kula melampahi pakaryani. Tak anteni Putra. Nggih. Ini sing karo tadi totol es nunung. Dulur-dulur kula kabeh dusun Sekaran termasuk Wonorejo nggih. Tanah Landean sak sekitare napa malih niki Bandung Sekaran. Kula winangka bayan dinten niki ngguwak patemboyo utawi sayembara. Arek nom-noman kene kabeh gak peduli elek, gak peduli ganteng, enom tuwek lanang lan wedok. Patemboyone Lurah sapa sing iso nyekel pawongan sing kang aran Sentanu sing mateni Gus Lurah Nata sing jumeneng ana Wonorejo. Kok sing nuthuk nggo mburi. Cek gawe eno. Ganjarane gede banget. Siji ibarat donya sak sibare semangka. Sing kaping loro iso nglungguhi nggo bali desa utawa pendopo kelurahan. Sing nomor 3 iso daup suwitaning krama utawa urip kegandengan karo Yulurah sing ayune 7 kecamatan. Lah, nek ancen nom-noman kene gak gelem ngleboni rugi. Kaya lurahe diencok larayune ngono breset ae. Sampane tak dekok saka kadohan nabuh tung-tung sampean iki dalu esuk dodol es tung-tung. Es tuntung kakek mbah wong adem-adem ngene lho es tuntung. Lah sampean iki lha apa? Aku iki ngguwak sayembara. Oh, nggowa. Nek wis ketemu dimasak, dipangan ngoten. Rumangsamu wite karo benguk aku niku. Masalah lele. Rupamu ku ganteng. Kon kok gak kenal aku ya apa sih? Alah sampean iki wak bayi. Bayi bathukmu kempel ngono ah. Aku iki bayan. Oh, Pak Bayan nggih nggih. Nggih. Lah, Pak Bayan bengi iki utawa dina iki oleh tugas. Nggih. Teko Yulurah ngguwak patemboyo lho le cara 17-an lomba. Oh, ngoten. Nggih. Sapa sing iso nyekel pawongan sing kang aran Sentanu? Cilike dipikut, gedene dipateni. Pasrano nang Yulurah. Ganjarane gedhe. Dadi Yulurah niku tiyang niku asu, Pak nggih. Asu kakekmu kuna. Ayu. Oh, nggih ayu nggih. Ayu. Nggih. Nggih. Ayune 7 kecamatan. Nggih. Lah,
Ya sapa ngerti nasibe awakmu, wong awakmu ya ketok kaya arek Oh peguron. nggih. Iso nyekel Sentanu pasaran nang Lurah. Siji ganjarane ibarat donya sak sigar semongko. Lah Pak, sigar semangka kula rong trek saged tumbas. Paribasane. Oh paribasa. Nggih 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 nggih. Sing nomor loro iso nglungguhi palungguhan nggo pendopo kelurahan gantene Gus Luranata. Nggih. Kula ngleboni. Awakmu melu ngleboni. Nggih. Ya nek melu ngleboni nang ayo kene lho. Maksudnya daftar wae lho, Pak. Oh daftar. Nggih, daftar. Melu ngleboni jenengmu sapa? Kuncara ngono ae. Kuncara ngono ae. Alah gathik ngono ae, Pak. Kuncara tok. Kuncara tok. Kuncara, Pak. Kuncara. Nggih. Le ketoke awakmu kaya sanggup. Tak dongano muga-muga iso nyekel menungso sing kang arane Sentanu. Nek simbokne meletek yen arek iki. Iki lho. Tung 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 tung. Gua patem boyo sayembara. Oh, Sayembara. mm. Isine sayembara. Isine sayembara sapa pawongan? Heeh. Sing iso nyekel menungso kang aran Sentanu. Sing matene Gus Luranata. Iya. Sing jumeneng nggo Wonorejo. Desa sebelah. Iya. Iya. Siji palane utawa ganjarane gedhe lho. Donya sasikar semangka. Ping pindho nglungguhi pendopo kelurahan. Sing kaping 3 terakhir Dauk suwitane krama utawa urip bebarengan karo ya lurah ayune 7 kecamatan. Kenalno aku daftar Kuncara peno sapa, Pak? Aku wak bayan. Entenono lho wit kono, tak sumbarane Sentanu. Tak dongakno Iya. sumuga iso kelaksanan. Mikir. Ya, Kang. Hoi. Sentanu. Nek kon sekti Mahamara sak lumahing bumi sak kurang kilo adpana wiguna. Ngok. Sapa? Hei, wong tuwek. Ya. Aku gak duwe urusan barek awakmu. Minggiro. Aku goleki pawongan sing jenenge Sentanu. Kakno loro telu Sentanu aku. Mapan kebenaran. Ayo. Dina iki tak pekut cilik tak rangket gedene nek gagem tak pateni no papan panggung. Apa salahe Sentanu? Sentanu mintra sayane yu Lurah Nata. Kanok loro sing gawe patine Lurah Nata awakmu. Iya aku. Aku ngleboni Giri Patembo. Nek iso nugel gulumu aku diganjar dadi lurah. Wani dadane marek Sentanu. Oh, kamu sing rawat dene. Sentanu, Ya. tak lo sandang panganggomu. Oh, ini wong pendekar pempangan pilih bobot uga. Ayo, bukan dadamu. Kataman aja pamungkas Kuncara. Gak modar tak sembah idri-idram. Iya, tak dadanane. Ayo, Nek. Ayo, Kang. Ya. Weh. Kuncara, Ya, Kang. cetha sing gawe patine aku. Kon adik. Aku lurahe kon carike ya apa? Oh, gak iso, Kang. Gak iso. Aku sing mateni Sentanu dadi aku sing oleh hadiah, Kang. Kon dulur enom. Mosok gak manut barek dulur tuwek. Kang. Sadane iki kok kudu ngerti. Ya sampean iki dulur tuwa kudu ngalam barek dulur. Wani apa gak kon aku? Apamu sing tak wedeni? Kon wak bayan kok gawe bancaan sih, Rek. Penoku aku geger domber awar-awar penoku melok nengan-nengan iku lha apa sih? Kok dhisik ta? Heeh. Manga
awakmu sak kloron, gak kepethuk aku. Iya. Ngleboni sayembara utawa patemboyo. Lah saiki kok malah geger karepmu ya. Saking emosine kula. Sentanu aku sing gawe pati. Mula sing nampa hadiah kudune aku, tapi tak rondeng gak gelem. Kula sing mateni Sentanu. Awakmu sing mateni seneng. Nggih. Aku sing mateni, Pak. Ngene ae. Nggih. Aku gak sok mutusi aku nggo kene walaupun iku pamong tapi rendah. Nggih. Sing duwe kekarepan iku Yulurah. Nggih. Dadi Yulurah sing mutusi. Nggih. Sampeyan celuk. Yulurah, monggo. Iki wong-wongan. Nggih, ngene iki kekalene. Penjenengan menika sinten? Wiguna. Panjenengan? Kula Kuncara. Sinten sing mateni Sentanu? Kula. Ya Allah, ya Allah. Wis dikandani bolak-balik. Iki ngarepe Yulurah. Nggih. Aja royokan. Ngono lho. Ora. Aku lho isin. Sepindah malih jenengan tangleti. Aja anu ya. Mboten. Sing mateni Sentanu sinten? Kula. Ya kaya maneh. Arek loro suwe-suwe padha kucul. Kon niku tau sekolah tagas sih. Aku sing mateni ancane, Pak. Kula sing mejahi. Hop. Rame ya. Sepindah malih iki nek kate breset omongan kula. Kula garap lare kali. Nggih. Sapa sing mateni Sentanu? Kula. Mesti ae menang. Kula sing menang. Aja. Ya Lurah, pun percaya arek loro. Percaya kali kula. Nggih. Kula sing gawe patine Sentanu. Jenengan sinten? Wiguna. Wiguna niki Kuncara. Kuncara. Mboten wonten critane wong wedok siji niki wayu. Kula nggak dapat temboyo malih. Mukti apa putri? Mukti. Ah, karile. Sekedar. Mboten napa-napa. Dene panjenengan sampun milih Mukti. Dinten niki kula mandhap dados lurah. Ten desa niki jenengan dados lurah mboten napa-napa. Dene putri kegadah Kang Kuncara. Aku sing nyirik, Kang. Jeneng ndika sinten? Aku Dewi Palu. Dewi Palupi tak jabal. Aku dalurah tanpa duwe gegandengan wong wedok gak pantes tak rabi pisan. Nggih mboten saged. Mukti putri. Jenengan sampun Mukti putri kegadah Kang Kuncara. Oh, Ampun serahkan, Kang, urip, Kang. kato. Kuncara, nek kon bisa ngomong kaya ngono ya. Tulus ngatiku, aku pasrah barek kon. Tapi ngiling ngono, Kang. aku sugih kon kere. Kang. Sak wayah-wayah kon jaluk bantuan, Dik. Eling-eling. Jalare teko kon, yo tak wae. Janji aku. Omongan sampean sing kapungkasan tak eling sampe temakane pati, Kang. Jan boleh. Ya, Kang. Ayo Kang. Ayo. Sampai tak tinggal ya. Nggih, atos. Dan Nggih. bukan pasrah desa ndoke kantor. Yo, sing penting kandhanono para pamong kabeh tak unggahno kabeh. Maksude Pajek munggah. nek kala riyin pajak niku 50.000 sak mangke. Dadi 100. Dados 200. Mbon ningali ombo lan ciute. Ora ngerti. Rut sama. Masalah pajak nggih. Pajek. Yang kedua, sembako. Sembako sementara gak usah didum dhisik. Lho, engke dhisik. Lho. Lah nek sembako mbon didomaken masyarakat ya napa niku? Urusane lurah. Oh, dadi nek ana sembako sementara ditimbun tanpa diberikan kepada fakir miskin. Nek ana pitakon lurah sing ngurus. Tanggung jawab. Oh, lah nek ngeten. Terang-terangan wong kula ngabdi ngene kampung mriki mboten kok setahun rong tahun puluhan tahun. Kon manut karo lurah anyar apa gak? Lho, lah nek kula timbangane dadi krendeng-rendeng dadi comelane penduduk, luwih becik kula mbon dados Tak pecat aku golek bayan sing anyar. Badoken Desa Wonorejo iki. Tak gawe keso Wonorejo, aku sing dadi lurah kudu ngrantengi wong wedok.
rasane ngatiku tratap. Kaya katon-katonen sampean Kang Sentanu. Jane ana apa, Kang? Sampean tratap-tratap ning mripatku. Semriming jroning batinku, Kang. Jane ngene ngopo, Kang Sentanu? Kang Sentanu. Lho, Kang. Aku tas gegeran barek penduduk Wonorejo. Sampeyan padudon karo penduduk Wonorejo, Kang. Sebab aku nagih janji nek dikala semono barek Luranoto. Kawusanane piye, Kang? Keris Wahyu sejati mantep nanggone ragaku mbone. Piandel sampean tumancep ana ing raga sampean dhewe. Aku leno Yunus teko mburi. Disudukno nangone wetengku aku gak kuat mbone. Jajana. Piye mbone? Mbone Sos, Kang. pusaka Wayu sejati kok ora ana siji loro. Sing kuat gawa iku jaba anakmu Jati Kumara mbone. Mbone Saka. cepet jabutan mbok ngono aku cowo liya ing Jati. Ngono yo, Kang. Tahan yo tak jabute. Aduh, mbone. Aduh. Aduh, panas mbone. Aduh. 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 Walah, Kang Sentanu. Murca datan lari sampean. Wayu sejati tak unus. Muga-muga sampean pinaringan dalan sing padhang Kang. Sajae udan tetangisan nang gone omah. Ana apa ya? Ngertenono jodole. Jati Kumara. Bapakmu tuh meganing pati, nggih. Bapak mati yo. Waduh. Bapak nganti tumekaning pati merga lara apa dipateni barek wong yo. Mula ngertenono jengger Jati Kumara. Sadurunge piye ngomong karo kowe. Tampan ana tinggalane wong tuamu Wahyu sejati, Ger. Piandel iku kudu cumandha ana ing kowe.
Aja pisan-pisan nganti pisah karo kowe Jongger. Iya, yo. Ngertenono Jati Kumara. Biyen tak cerita masalah bapakmu nak. Bapakmu padudan karo penduduk Wonorejo. Ora ana siji loro sing gawe patine ya wong Wonorejo ya, Nger. Wong Wonorejo yo. Aku Jati Kumara kudu nyambung watang putunge bapak. Wis ana benere. Minangka kowe gantine wong tuamu, kowe kudu bales. Mula dina iki aku tak budal nang desa Wonorejo. Heeh. Nek tak takoni ora ana sing aku lho tak gawe karang abang yo. Iya, Nger. Kok sing hati-hati nang omah yo yo. Jane, sing hati-hati jale. Aku yo apa yo. Ketingen. Ket mang lu tak goleki nang diai. Lah napa sampean golek kula? Wong biasa iku nyapu-nyapu nang ngarep kok gak tumon. Lho, ampun kula sapane ket wingi sing ngarep. Lho, lah kok lho dayoe. Ini kontingan mlebet kalian. Kali sinten? Sinten apa jeneng mlebu. Oh, nggih monggo sangon pinara. Piye Mbak Yu? Oke. Sapa Mbak Yu? Niki ta, ngene iki bayan nyar, sing bayan lolak-lolok iku. Lho lah patamu kuwi. Lah, ngawur ae bayan dilono lolak-lolok. Yo ge iki ana bayan lolak-lolok iki. Ngene lho Mbak Yu aku rene mau ate golek silian. Silian apa? Yelondo napa? Piye to ngomong ki ate Wis gak apa-apa sampean ngomong ae aja sungkan-sungkan. Aku Apa sungkan karo iku? Bayar sinten iku gak ta? bayan lolak-lolok lapor disimpan. Lah nggih. Sampeyan tak kae lek bayan lolak-lolok nggih. Ate nyile beras 5 kilo nek gak Mbak Yu. Walah, nek beras 5 kilo ngene ya ono. Sampeyan kondo bojo sampeyan dhisik kok malah bahaya lho. Sampeyan aja sembrono. Ngomong-ngomong ngutangi ya lek Gus Lurah setuju lek gak setuju. Wong aku ndelok pola wae koyo ngono lho Mbak Yu kok nancep Aku dhewe ya wedi kok ya anise sik ning ngono ya Mbak Yu tak celuk Pak Lurah sik. Lereno kene. Lah nggih. Apa, Dik? Lho. Lho, tak sawang. Kayak Dik Dewi Palubi. Kiye Kang Lurah kula. Butuhmu apa? Teko nang pendopo. Ngeten niku kula pun sanjang kali Bu Lurah. Disakseni kali bayan jenengan. Kula jenenge pados ampilan beras lek wonten. Lho. Uripmu modele sing kaya apa? Beras dibadhok, dipangan, dijedrak sampai gak duwe. Nggih mboten perkawis niku soalnya Kang Kuncoro lagi sakit. Melarat, sakit. Nggih mboten perkawis melarate tapi lagi sakit ngeten mawon. Kebeneran? Mboten kula ambili. Kebeneran. Ojo cacak 50, sak kintal tak kirim. Mboten usah Kang sal kilo mawon. Lorone bojomu tak tambakno. Tak usahno supaya waras. Ya apa? Mboten usah. Hah? Mboten. Pun. Lho, aku ndak pamrih. Gelem gak? Mboten. Terang-terangane. Nggih. Nok papan kene wis bener tak blakakno. Koncong sampai gelung taonono windono aku kudu duwening bojo awakmu. Nggih kurang ajar kon niku no. Oh, apa? Kon wong wedok, Dik. Wewet aku wis ngerti lah awakmu jek duwe rasa seneng karo aku. Tapi aku ora doyan karo kon niku lho. Gelem ora? Gelem gak? Ya pesian. Napa, Gus? Wong wedok ditenggor toke hambyuk. Lah wong sampean dhewe ya diuncalno ngono kok. Kang, nandi Mbak Yu mang? Lho kene tak kon leren, gitu tak enakno.
Tak dadekno situk bar awakmu ndak gelem. Sampe tak rudo pari peksa. Ya to, Yan? Sampeyan iku lho wis picek ta. Lho. Kok iso kaya ngono? Wis bidak. Sapa iku, Mang? Dulurmu, Mbak Yumu. Lah ya wis seru nek Mbak Yuku. Sampeyan kok kurang ajar. Mestine kon kudu matur nuwun, Dik. Duwe dulur melarat tak dadekno siguk supaya uripe penak padha bare awakmu. Aku gak seneng, Kang. Aku gak setuju. Nek kon gak setuju pintu terbuka minggat. Ya wis nek ngono sing dadi karepan sampean. Iya. Aku tak metu teko kene. Iya. Donya blono entek-entek ambek polo lho lek lolok situ iki. Bah. Yan, ana tamu iku, minta-mintip kon mlebu. Kon mlebu. Ya dino daya mawon pegel nyuguh iku lho. Oh bener iki polo lho lolo. Nggih. Kok polo lho lolo. Niku wau. Bayan kok. Oh bayan lho lolo. Masyaallah. Teka amen jalan kepang ta amen kentrung. Kula. Reok. Reok ndasmu. Asu. Kate nanti kan Nandi yo iki Mang yo? Yo nang kene iki. nambah panggang. Nang Wonorejo. Napa leres niki desa Wonorejo? Bener. Bener. Heeh. Loh. Beneran Kak? Lah apa? Badhe ketemu lurah. Ha iki Pak Lurah. Niki lurah. Bapak jamin Gus. Lho Gus. Kok bagus temen. Sopo jenengmu le? Kula. Heeh. Kula Panto. Dadi apa sesandian karo bocah ganteng? Niki ya? Pelengkap. Kok lengkap. Wis gak butuh karo wong elek. Aku butuh sing ganteng. Teko rene karepmu apa le? Jenengmu sapa? Aku Jati Kumara. Jati Kumara. Tuju aku mrene goleki sapa ae pawongan sing wani mateni bapakku ya Bapak Sentanu. Anake Sentanu. Bener. Aku lurah Wonorejo. Pancen bener biyen ana ontran-ontran gedhe geger. Ya sing jenenge Sentanu. Tak singkrihno nang Wonosari. Iki manggon nang Wonosari. Nek kon kurang kejelas sapa sejatine sing nggih pati wong tuamu ya Sentanu. Takono menungso sing jenenge Kuncoro. Tak weni layang supaya gak kesasar. Tompon. Aku pamit. Beres Yan, beres. Terus pundi kok saged ngadap Kuntul, kuntul tahun dandang. Nggih leres. Kuncoro mati, Dewi Palpirondo dadi bojoku. Nggih leres monggo. Bah. Muridnya bodoh breset tok. Ora apa-apa, Ngger. Mbreset sing penting ora mbreset atimu ya. Oh, ngoten. Ngger Joko Tulus. Nggih, Bapak. Kaya ngopo kok sawangane kok ana bungah ning pasuryanmu? Ngeten, Bapak. Anggen kula niki nimba ilmu ten mriki niku bungah kula, Bapak. Anggonmu ngangsu kawruh, ngangsu ilmu ana ning Depok Sangga Wilis kene wis dadi krentek ing atimu ngono to, Ngger. Nggih, Bapak, leres kok. Iya. Joko Suwarno. Halo kula, Bapak. Kaya jenenge pengereman RRI ya. Nggih, pengedung ya, Bapak. Iya. Kaya ngapa, Ngger? Apa ning mburi wis mbok Sedaya ampun kula ayahi Bapak, nanging kula badhe tanglet kalian Bapak. Oh, arep takon nang Bapak. Takon apa, Ngger, wong ganteng? Sedaya ilmu sing sampun ten diwaraga kula niki. Sing wis mbok cecep. Mboten kiat lho. Ora kuat. Sak niki kula betah lesu. Ora betah luwe. Nggih, nyapa mbak ilmu niki lho. Lho, ta mongko syaraté wong ilmu iku kudu betah luwe cegah lek, nggih. Ngoten. Iya. Mencegah lekmu ndolek apa? Joko Ariso? Waduh,
Lho, ning Depok kene iki kudu ngono. Kaya ngapa nggih ranggenmu ana ning kerasan apa ora ning kene? Kadosnya mboten kerasan kula. Gak kerasan. Kowe ndang mulya ndolek len sing apik. Oh nggih. Siap. Joko? Komentolo jenengan nundung. Ora nundung. Di kerasan-kerasan nono ning kene. Iki bagian masak lho. Sing penak. Joko Tulus. Nggih, Bapak. Bapak kira wis tumus anggenmu ngasuh kawruh ana ning Padepokan kene ya, Nggih. Ning Bapak ora nundung. Sangge sing wis tak tampa saka sing maha agung iki minangka titi wancine Joko Tulus purna anggene dadi siswa ana ning Depok kene nggih. Sebab apa? Ora ana liya sing iso nyambung watang putunge wong tuamu kejaba sliramu nggih. Mula Bapak ora nundung ning dina iki uga tak jaluk Joko Tulus kowe baliya ya, Mbak. Nggih. Ya. Apa sing Bapak aturke marang Joko Tulus aja nganti mbok lalekno. Dadi wong sing trah utama, aja laku ya adigang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun angkara mreka aja dinggoni ya, Ngger. Dadi satriya sing trah utama. Ning Tulus, ini sadurunge sliramu bali. Bapak titip ya, Ngger. Napa? Wujude pusaka minangka piandel Depokan kene nggih. Aja disawang pusakane ning Joko Tulus tak aturi. Iki kang aran Warangka. Warangka ibarate menungso iki badan wadak. Ya. Ana ning jeroning Warangka iki wis Bapa leboni wujude ilmu sejati ya sejatine ilmu. Ngono Tulus ya. Iki minangka piandelmu, pesene Bapak aja nganti binggang sarambut saka sira ya, Nggih. Temen Tulus ya. Nggih, sembah dawuh. Aja ndadak kedolarsa nggih iki tampan ana pusaka iki. Terus eling ya atore Bapak aja nganti binggang sarambut. Ya, ning nganti binggang ora ngerti payu apa sing bakal ngindir kanggo marang sliramu ya, Nger. Tulus aja nganti dadak kedaluwarsa mumpung Sang Bagaskara durung lingsir ya, Nger. Enggal baliya. Pangestuning Bapa tampanana muga tak jangkung saka kadohan ya, Nger. Kula tampi. Ya, Tulus. Nyuwun pamit. Cak, tak pangestuni, Nger. Kaya ngapa? Terus dipun palihan Bapak lumeser saking Padepokan. Mm-mm. Lah dinten menapa kula kalian breset niki Bapak? Mengko nek Bapak wis kesel mbok pijeti kowe baliya ya. Ngoten to, Bapak. Ayo. Monggo, Bapak. Wong wedok golek utang-utangan, muga-muga ae oleh utang-utangan. Kono iso ora oleh. Mene-mene jadi kongon golek utangan to, Kang, aku malah dilecehno ning kono. Ya slumrahe wong gak duwe utang, Dik. Mene aku nek wis nyambut gawe tak sauri. Sampe ngerti gak lek utang njaluk disaur apa? Lah aku nek mreman meneh oleh mreman tak sauri. Salah, Kang. Apa? Njaluk ijo laku saurane. Oleh bojomu dipek wong. Ya ora oleh, Dik. Aku dihoyok-hoyok aja ngiti prakoso lho. Prakoso sapa? Wiguna. Kang Wiguna. Sampeyan nggo tak larake Kang Wiguna. Kok usah, wis to, Kang. Tambah rame kono wong gedhe awake dhewe wong cilik malah susah golek maneni. Iya, tapi yo gak mun. Utang-utang. Ya wis aja tau monggo. Keluarga cemara. Nggih. Gak ngono iki kok ana wong lurus.
Apa bener iki daerah Wonosari? Ah, leres bener. Bener. Omahe Kuncoro. Aku kula Kuncoro sampean sinten? Aku Jati Kumoro, tuju aku mrene ngeterno layang saka Lurah Wonorejo. Oh, ngeterno layang. Dik, sampean mamang lak apa? Golek utangan gak wiyene terus iki ana surat utawa layang saka Kang Lurah. Muga-muga bantuan ya. Aku tukono klambi ya. Klambi mari tak tukono kalung 10 gram, gelang barang ya. Tentuane mung pira? Sampai 1000. Gak sampe ayo sembuh tak wocoe. Tak wocoe gena-gena. Muga-muga oleh bantuan rek, suwe gak oleh bantuan. Bangsat! Jangkrik. Kuncung tumekaning gelung Jati Kumoro gak tau dijejek barek wong. Dadak dapuramu wani jejek barek Jati Kumoro. Jati Kumoro. Gantengmu ganteng. Gagamu gagah. Nek tak delok sandang penganggomu jelas awakmu iki arek pendekar pempengan pilih bobot uga palintan. Nanging ngerti apa isine layang iki? Aku gak ngerti isine layang, tuju aku mrene mek dikongkon ngeterno to. Jati Kumoro ibarat Jati Kumoro ngguga macan turu. Layang iki gak liya minangka Jati Kumoro nantang barek Kuncoro. Ayo ditentara dina iki. Sadurane awak dhewe tanding ana ing papan panggonan kene, aku pengen takok barek Kuncoro. Takok, tak jawab. Apa ngerti pawongan sing jenenge Sentanu? Yo jelas seru, jelas ngerti. Awakmu sing mateni Sentanu. Jati Kumoro, dudu aku sing mateni Sentanu. Awakmu apa nih Sentanu? Aku anake Sentanu. Tadi tekanmu mrene ora liya kepin nyambung watang putunge bapakku. Jati Kumoro, tak elingno. Dudu aku sing mateni Sentanu. Nanging Kang Wiguna. Gak usah selak. Ngomong blak kotang bloko suto. Awakmu sing mateni bapakku. Mateni tak gak? Gak. Mateni tak gak? Woi. Iya, iya. Bapakmu dipateni. Karo pawongan kae. Sopo? Wani mateni barek bapake Jawa Tulus. Aku Jati Kumoro. Jati Kumoro. Ana parik gawe apa? Mateni karo bapake Jawa Tulus. Jelas aku nyambung watang putunge bapakku ya Bapak Sentanu sing digawe pati barek Kuncoro. Aku gak urusan bare urusanmu. Sing tak delok nek wong utang dhuwit nyaur dhuwit, utang beras nyaur beras. Nek kon utang getih nyaur getih Jati Kumoro. Ayo padha-padha pendekare ditentokno ning papan panggonan kene sapa sing gemlundung sirahe ning Bantala. Ayo njaluk apa tak turuti. Kamu panono Jaji Wahyu sejati. Woi! Mek sakmono tok. Mek sakmono tok. Ayo. Bukan dadamu. Tampanono. Aji-ajine Jaka Tulus saka pusaka iki. Ayo. Rapalen japa mantramu tampano ning dadane Jati Kumoro. Ayo, rapano. Kowe anake Sentanu. Jenengmu Jati Kumoro. Teko ning desaku, bedhake goleki sing mateni bapakmu. Sapa sing ngomong? Lurah Wonorejo. Oh, Wiguna. Ngerteni nang ngger, sing mateni bapakmu ya Lurah Wonorejo.
bener kandhane anak. Yen kowe utang beras nyaur beras, utang dhuwit nyaur dhuwit. Dene kowe ndek utang patine